Palugon lagune lekas Lokita minuting kidung Kadung kadereng among Ngumangun manah rahayu Haywono kang gumolo mangadu koro Puspita wangsalan semon Hum wilahing Mastu Purnama Sidha Jeneng kita Janaka polatane jeneng kita beda saben wipan napa saderengipun sembah pangabekti kula pikulun ya ulun tampa ora latudya pangesti ulun tampan nama nggih jeneng kita Janaka kula pun dados jejimat Janaka wonten pangriman dawuh pikulun yen to tak sawang kaya Janaka ngandhut wati mula dadi apa sing mbok karepe mbok menawa aku bakal paring pitulungan marang satriya kang benta tapane marang satriya kang kekasih jiwa ya jeneng kita Janaka kula nuwun inggih sewu sembah nuwun lamun kalenggan menika negari Ngamarta Indraprasta Kang Mas Puntadewa badhe jenengan nanging kedah lampahi sarana apa sing mbok karepke Janaka Maragage aja iki linga-linga ngaturake kula nuwun inggih sarana menika kedah upaya wahyu kalimasada iwah tumbak karolang iwah tunggulaka makaten sarana kunung badhe panjenenganipun Koko Prabu Puntadewa jumenengata enggal wonten negari Ngamarta mengkono nggih Dewa bakal nulungake wahyu telu sinebut wahyu tritunggal yaiku wahyu Jamus Krimasada tumbak Karawelang payung tunggulaka nanging cak durunge ulun nulungake wahyu tritunggal lamun sejatine wahyu tritunggal tritelu tunggal siji tegese manunggal utawa sinebut Tri Prabota, Tri Telu Prabota lakune kanggo gaya wahyu. Siji jeneng kita Janaka. Kudu marang tetulung marang sepadha-padha. Loro jeneng kita kudu isih kebak pangapura aja ndakwa marang sepadha-padha yen durung ngerti kes apa dene lupute marang liyan.
Ing kaping 3 yaiku aja duweni watak makutha mundhak ing mengko wahyu ora bakal bisa mapan ana ing hanggamu jeneng kita Janaka. Lamun aja kaget wahyu bakal mapan watuna marang pepundhenmu Untadewa dimen kelakon gone Jembrengata utawa dadi ratu matur sembah aja kaget Janaka. Jagat masusane Bathara Kadharma Yai. Kalanggal niku gambaran ingkang ndadosaken kasaenan binyah raosing manah kadang kula Pandhawa. Wonten menapa Koko Prabu? Dimas Janaka pikantuk wahyu 3 Tritunggal. Jamus kalih sampun mapan wonten ing Negari Ngamarta, Yai sedaya Prakawa ing mangke makempal wonten ing Negari Ngamarta sehingga Yai Samyaji jumeneng wata ning negara Ngamarta matur sembah nuwun Koko Prabu menawi mekaten kula kedah nglampahi kelampan jumeneng wata wonten negari Nemo. Iya Yai, kula prayitna ingkang ngati-ati guni ngatur tumeksa ing praja Ngamarta. Wah, aku prapta pinten saka Lah iki Janaka wis ana ing negara Ngamarta, Yai Samyaji wis mapan. Lah Yai kembar kula Sedewa niku ndi Udara? Wah, kembar lagi sinau kitab suci. Supaya tentrem mengko ing negara Ngamarta kuwi jeneng Kuntaji kakangku wis kelakon aku krungu pangabaran yen to Jelampra adikku wis entuk wahyu Tritunggal. Ya pancen aku sing dikandhani dhisik. Dimas Janaka pancen satya kekasing dewa. Mrihaten ki dak karo kadang Pandhawa. Yen ngono ateges wis kelakon padhang negara Ngamarta ora ana godhole berta. Aja nganti kok negara Ngamarta dadi papan kanggo paswayan. Mergo negara Ngamarta negara sing kalenggan iki akeh sing sumut para manca negara marang negara Ngamarta. Kula ingkang Suwandara.
gareng kaya dini kaya busah diuyak sadula. Ana apa nala gareng? Ana apa nala gareng? Wah, ana apa nala gareng matura. Ngoten Jeng, niki wau kula tanpa jinarak ngetutke bapak. Yo piye? Bareng aku ngetutke bapak niku wonten Ratu Sabrang badhe damel wisuna ing negari Ngamarta namanipun Bagendaraja. Bagendaraja aku durung tau wanuh duka ing baku negari Ngamarta enggal badhe dipun damel Karangabang tegesipun sinuwun gagal wigalanipun jumeneng ngoten-ngoten. Lha kedadipun cegah. Kepiye Dimas Kudara? Wah, pancen ngono. Tak patenane aku njaluk pangestu didhek Kresna kakangku sing ngapuni Dimas Kudara.